Ingkang tansah dipun paringaken nyertani gesang kelolaan panjenengan saengga wonten ing wekdal titiwanci dalu menika. Kula lan panjenengan waget sarang-sarang tindak wonten dalemipun Bapak Kaiji menika minangkani ingkang dados undanganipun. Saking panitia surang wonten ing padukuhan turgo wonten ing wekdal menika. Dari warga masyarakat wontening RT setunggal ugi ngaturaken ageng panuwun dene ing dalem menika bapak-bapak ibu sedaya adik-adik kula pribadi rumah mongkok saged guyub rukun gayem menika mujudaken anggenipun tresna dhateng setunggalan setunggalipun boten bentenaken antasipun RT setunggal utawi RT kalih tiga sekawan menika mongkok raosipun manah kula sandang pokolo mento tetanaman super mra ati tapi pakebluk lan omong biyet uwa ipun kawula suka bakya muji syukur krana rumentah lan lubering beca iki rahayu salam inyo Bapak Tuwuh saking RT Tunggal Turgo Purwobinangun Pakem Sleman Yogyakarta ing dalem menika ngawontenaken tirakatan mapak taun enggal malam setunggal suro ing taun menika menika dipunrawi saking masyarakat Paduan Turgo Padukuan Kaliurang Barat, Padukuan Boyong, Padukuan Ngepring, Padukuan Ngandong. Panyuwun saking acara ini, menika supados sedaya masyarakat ingkang lenggah wonten ing Padukuan Turgo sak kiwa tengenipun tansah kaparingana kawilujengan dipun tebena saking bebaya saking Merapi terutami ugi ngawilujengi sumber-sumber toya ingkang mapan wonten ing Padukan Turgo menika dipun kawilujengi nggih saged supados saged lancar toyanipun cekap kangge Padukan Turgo sak kiwa tengenipun